Ngelorak dudu iso beruas pun tak menipis kayak kunci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh nang channel Indoraemon Kun, channel sing paling wagu alias waton guneman. Oke lur, dino iki swayahe libur meneh. Kok libur-libur terus ora ono lembur. Neng kesempatan video kali ini aku mau ngajak dulur-dulur jajan, tapi tujuan jajan iku ngirit. Ngirit sing ora mari keplirit. Pokoke ikuti terus perjalananku ya lur. Oke lur, saiki aku wis njiko ontel. Alhamdulillah cuacane rodok cerah, ora pati adem. Karena nek adem aku nggawa sarung tangan iki, ora nganggo sarung tangan. Muga-muga ora apa-apa soalnya kategori musim dingin iki. Sakjane sak durunge mangkat aku pengen nyiram sik gandeng lemahe isih lembab yo ora sida. Nang yo sithik-sithik tak core banyu ora apa-apa lah, iki loncang sing tak tandur wingi. Oke lor, wis bar nyiram loncang, saiki wayahe OTW. Oke lor, sepanjang perjalanan enake mung sawah karo alas. Kebetulan sawah iki lagi diberakne utawa dikosongke utawa lagi ora ditanduri. Soale sawah neng kene rata-rata tandure iki mung setahun pisan. Mergane nek musim dingin ki koyoke ora cocok, ora kuat. Tapi iki wis dipersiapne meneh iki, biasane kanggo terong. Kanggo terong. Samping kiri sawah, samping kanan juga sawah, di atasnya adalah hutan. Di depan adalah gunung. Anu lho, jane cuacane iki cerah, cuman mergo enek angin sing semrit iki rada marai ademe pol. Tangane mulai anu kram. Lho, ning mburi enek anu kantor polisi. Untung ora ono operasi wong elek. Nek enek operasi wong elek aku keciduk ya. Kita golek-golek sing pertama kali ameh. Tak cari yaitu roti. Roti enak, limang lembar ki, limang dino kan besar sarapan tok esok tok. Lumayan. Roti mana pokoknya roti. Minyak, mergo aku jadi bendahara rumah harus selalu mengecek kebutuhan rumah. Baru jajanan nyerap apa pun lah, sidik-sidik ini. Karena anu dan apel. Tapi apel larang lho, orang situ. Gaduknya roti jenis selai. Nah, aku tuku sing strawberry paket ekonomis.
cemilan pun boleh ya sing murah tur enak. Oke lor, blonjone wis rampung, saiki OTW Bali meneh. Dadi mau ki entek 1700, nek misale duit Indonesia ya sekitar 200.000 kurang luwih. 1700 kuwi mau intine mung tak tukokne roti. Soalnya yo sangat kuwi. Sangat efektif nek misalnya roti dibanding jajanan liyane, daripada aku ngalahi tuku beras. Nek tuku beras minimal 10 kilo nek ngene mbambar. Nek aku kudu ngalahi tuku beras ki 3000 lur. 3000 yo sayang banget, mending tuku berase ngempet sik. Sok nunggu bergajian wae. Jadi dalam seminggu ini mung roti terus pokoknya siri arep tuku anu apel mau, tapi apelnya larang. Kenapa aku kok nganti kaya ngene ya, mergo ning dompetku mung gari patang lembar sewuan kabeh, utawa nek duit Indonesia ya 400.000 lah. Jadi aku meh hemat tekan sok gajian. Ayo Mas. Mas. Nah, apa soalnya aku pengen bergaya hidup sesuai isi dompetku. Oke lor, jadi mungkin cukup sekian video sing singkat, video sing bermanfaat kanggoku dhewe. Bermanfaatnya apa? Bermanfaatnya kanggo dokumentasi sok mbien, kanggo pengeling-eling misalnya sok Bali ning Indonesia. Betapa aku pas merantau ning Jepang kok anu prihatin banget. Nganti ngirit iki insyaallah ngirite ora keplirit kok. Sing penting aja pelit. Yo ora. Oke, kagem para dulur-dulur nek misale seneng karo video iki, monggo di like, komen, utawa syukur-syukur di subscribe. Ini subscribe-nya panjenengan semangatnya kanggo kulo. Sehat lan sukses terus kagem panjenengan sedoyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.